penting saat penjalanipun menika gegayutan kalian menika. Saenipun perkada ngastomik MC menawi replikipun boten karana lung tinampen serah terima mik posisi mik selalu dateng ngastomik. Contohnya pambiko, ini boten enten ingkang lidu mik kedah temen dipunipun ampun kiwa. Nah jane-jane aku mihak kiwa jerida manten wijil dereng kawengku pasrah tompo mik melalui bikin jumpen temen dipsi pasrah tompo pas lung tinampan pasrah temanten sarimbit ikuduk lung tinampan pasrah teman kagum melalui nama akun manten ya. Dan menikah umpami panjenengan mendek kertas menikah saya ingat tempat saya ingat tinggi orang ketarani tamu raruh ning coro tamu sing triti jagani piyai permadani enek niku wibek rumi ini kula ulang ngeden niki rantaman acara ini dateng mijo ini ya kula badi mendek kerbaikan tawa rantaman acara sing ngas asuciki Pak Yadi lali kepengin kula jiku nggih Bapak Ibu tangan pindah. Jadi mboten salah ning patrak permadani niku mboten lain nggih. Ah niki tangan Bapak ini saya ambil langsung kan enak enggak ubah niki kirang paiki nggih sedoyo bab-bab ubarampe saenipun nggih ngaten niki mek iki tetep kaya sto temen lajeng ndek